Diwang sumono mati nului kono sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro. Paman, paman loso jenar. Prayu kakno. Hanggeri lenggah madaning datul ya brojeng stino. Paman batih hari sengguni. Kulo non kira anak Prabu. Sampun beten kirang prayogi piswanipun ning ngabdi kematian. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabektinipun ning ngabdi kunju ongkir. Kula tampi dawah sami-sami. Bapa Durna, Bapeng Sukolimo. Katuran karaharjan rawuh jeng ngandika wonten ing Datulaya negaring Astina, Bapa Penemban Durna. Astaga swala sila bertapa swalu kimbal semarante semarante hawela hawela. Lha nuning kengger. Kan sampeyan nangane kawi datan ring sambi kala sawanipun ingkang Bapa ing Sukolimo manggi widodane sekala sawan kula. Namung kemarang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Astina ngger. Sampun kula tampi dawah sami-sami Bapa Penemban Durna. Apa dene Dimas Karta Marmo prayoga nggendro ngadem ngarsanipun Kakang. Allah do sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi pun Karta Marmo Kanjeng Koko Prabu. Wangsul dhateng ngarsanipun paman Ploso Jenar tuwin Bapa Penemban Durna. Wonten ing madyan kepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak babakan negari Ngastina. Miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa negari Ngastina menika ugi boten langkung-langkung rembak babakan kahanalindranipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menika ugi boten. Namung ingkang badhe kula rembak madyaning negari Ngastina dinten samangke inggih menika babakan pawiyatan Sukolimo. Bapa Penemban Durna, kula wonten maring adhawuh nggih. Panjenengan prisa dumados sing pawiyatan Sukolimo nalika jengandika Bapa Penemban Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing Sukolimo. Samangke sampun sami buntas kawruhipun, sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Penemban Durna. Kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa ing sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tua ing negari Ngastina. Mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wonten ing ngangka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan Sukolimo menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak. Menapa wonten bab ingkang Adya Paduka ngendikaken dhateng ing putra ing Ngastina Bapa Penemban Durna. Gandak blakuduk swalu kimbal semarante semarante hawela hawela. Rumaos bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukolimo nggih. Cernyatanipun kula menika dados mahaguru wonten ing pawiyatan Sukolimo nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana. Menika tegesipun maduka anak Prabu menika nggatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing Sukolimo. Inggih saking pangestu paduka anak Prabu ing Ngastina. Pawiyatan ing Sukolimo dinten sakmangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa-siswa ingkang sami kepengin dados santriipun ingkang Bapa ing Sukolimo. Lajeng ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukolimo. Namung ewa semanten ugi kula caaken pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng Bapa ing Sukolimo. Pranatan-pranatan ingkang boten saged dipun terak dening sinten kemawon. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban Durna. Inggih, nggih. Pranatan ingkang ngangka sepisan. Siswa Sukolimo ingkang badhe minangka dados santri ing Begawan Durna boten kenging nglangkungi yuswa ingkang sami dipun tetepaken. Menika ngangka sepisan. Angka kalih. Boten kenging kawula alit langkung-langkung kawula alit ingkang boten gadahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat. Menika mboten kenging dados siswa Sukolimo, mboten kenging sinau wonten ing pawiyatan Sukolimo. Menika mboten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika mboten nampi dhateng tiang-tiang ingkang gadahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan Sukolimo. Menika ugi sampun kula caaken, nggih. Nyatanipun adan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan ing Sukolimo. Ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna inggih pun kumbayana menika. Inggih. Bapa Penemban Durna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mangsa kala dinten samangke sampun anyaketi ambika. Inggih menika. Napa nggih, Dipate?
pendaftaran. Pendaftaran? Pawiyatan yang soka lima. Namun sama ini yang dipun betahakan buat tersari kejawi namun kinten-kinten wonten kawanewu seswa yang kedah matek menangka cantri soka lima. Ewa semanten peranatan yang sampun paduka dawakan menikah ugi mboten badhe kula terjangkir. Kula tetap badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana. Menapa sampun paduka dawakan bilih pawiyatan menikah namun kagem tiang-tiang ingkang gadai. Brana Picis tuwin tiang-tiang ingkang gadai turaseng para her, para luhur, para priayi. Mboten kenging tiang pidhak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwe-luwe wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiyatan saka lima? Sing anggo mbayar cengele apa? Mriku kula ngertos, mila ing saya menika tetep badhe kula caker menawi dados pranatan ing negaring Astina menika nggih, anak-anak Prabu Duryudana. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakin nawang sesonggo ong nalindro mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrempak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo gelari ro wang wang ong ong dari ngantos pari persami mbal wajono sang penemban turno ngandiko kata-kata tinampi ingkang putra negeri Nalindra ing Astina Prabu Duryudana kedatengane wantun minggah madaning Datulaya menika to warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka wragil kula Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha sata metang anak karya cingak kang samya bulan. Hanjra ingkang buswitorum tasiring samirono mri ong saka kadung oh ngas kandanyo oh
Om Mawe raras renaning griya Om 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 Ing Lewang Sumono aku. Oh iya, Deng. Niwang Sumono mati lebih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro. Bagong, podo kantir harjo sapraptamu. Nuwun pahit amin panisian melantunan tabet. Tinebena ingi loduni dumawa ing tawang tuwang. Linepatna ing tulak mananu sinuwun. Yuk. Wilujeng ing sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpuk pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndarapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndarapati. Iya iya tak bag tak tumpuk Bagong. Bagong kowe padha raja, Bagong. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng, bekti kula kunjung Penembahan. Oh iya iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penembahan. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe diat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, ngonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karmu dhewe, apa pancen diutus dening bapakmu Semar. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan boten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya, kowe darpi niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika nadan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula menika mesti diakali oleh Petro kali Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula didapusi oleh Petro kali Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere serono ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dinggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah nama ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk Banyu Suci Perwitasari niku saking Penembahan Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penembahan Durna. Mula ora aneh nek Penembahan Durna niku didadoske maha guru. Maha guru wonten pawiyatan luhur saka lima. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswanya renten ing pawiyatan luhur saka lima. Kula mboten lumantar napa jenenge peraturan utawa peranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute
kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng Siliwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembakan kalian Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka Lima. Kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika milangan sangat menikah sinuwun, seru sangat panjuwun kula keparenga samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenenan wong kula niku blas ora duwe ilmu babar blas. SD kula ditokke mergo katoke gurune kula plotroke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pahyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gableg, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa kan Sinuwun Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pahyatan luhur Soka Lima dening Maha Guru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boten lho. Wonten dawuh kan. Ewohoyo raus sing manah kulo, monggo kulo atri paring pangantikan piyambak. Oh, lole, kulo nyon bekdal kikir. Kulo semangga haken. Turnoi no panalingani lo macari ngeratri. Lineng gak janggani lo kapisanan. Aneng perang broto yuto. Ing. Oh. Bakong, wonten dawuh panembahan. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata, kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka Lima. Ya ngono apa ora? Nggih panembahan, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong kang sing duwe ilmu. Wong ora duwe ilmu, wong ora kedunungan kepinteran niku mung di loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ilmu. Kula wis jelek. Kula kepengin kedunungan ilmu mula nenggih kniku kula niku wong sekeng wong ora duwe mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka Lima nenggih niku kula ora duwe napa-napa kula mung duwe niat kuwi kula duwe kerekat kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka Lima haa kuwi apik sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi maton sregep sarta duwe kerekat lan karekat jroning ati. Gak nek pengen gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangulan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu. Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh probeya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sakepenake dhewe, lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumah samu pawiyatan Soka Lima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora meneh ya apa-apa marang pawiyatan Soka Lima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Nek kudu mbok pikir, aku minangka dadi maha guru ya bakal meneh ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora ming tak weneh ketok. Ning kuwi ya kowe kudu menehi karo aku. Mergo pawiyatan Soka Lima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa yang minangka dadi srana pamulangan wujuding ilmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujuding sing kudu didadekake dituku sarana dhuwit ngono ora mek sampeyan amu dhewe tur kowe kudune ngeling kowe ngerti ya pawiyatan Soka Lima kuwi ora gampang lebene pawiyatan Soka Lima kuwi pawiyatan Soka Lima iki pawiyatan sing awake dhewe pawiyatan sing dhuwur dhewe pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat ngono ora sampeyan amu dhewe kowe ngerti weton pawiyatan Soka Lima kuwi moro gage etungen werku dara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye ora ana tandinge janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang kuwi kabeh weton pawiyatan Soka Lima ning apa werku dara janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok ya ora kae ya maringi apa-apa karo gapoko gurune mula ora sak kepenakmu dhewe pranatan telung perkara ora mlebu kabeh siji pawiyatan Soka Lima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun.
Wis ora iso kowe nampa ilmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ilmu apa-apa ming plola-plola ora dong. Ngono. Kowe siji angka loro. Pawiyatan saka lima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudara terus sarupan kaya kowe iki sing arep tanggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan saka lima iki kudu duwe dhuwit. Ngono. Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye-piye. Ngono. Gedhe-gedhene kowe meng utang mrono mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk kowe mati ngenes. Terus wis ora san dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan saka lima. Kabeh ora bakal iso kelakon, ora bakal iso kelakon. Lah mamang anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiyatan saka lima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kana. Sing ora bayar ora bayar kana, sing ilmune ming ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan saka lima ngono. Kowe ora bakal iso mbayar, wis to? Petungen. Ni barate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong itu lintang tangane kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki, ora bakal kelakon. Kowe iki ndak dadi wong bodho ya bodho wae ora san dadak gayo dadi wong pinter. Mereka buatan dipun ngatenaken ndak Bagong mereka tuman. Orang nyawang karo kahanane, orang nyawang karo gidoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayoh. Dadi siswa ning pawiyatan saka lima mereka ibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakoni cepak wuruke. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggo ati sing apik lho Kakang Premban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean linyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean sampean wis dijangkah endo ya sampean senengane ngeyel kok nek Bagong wani karo sampean sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean linyuwara ya nyocok kati tenan kajenge ora dingono ning kondak mremen Bagong ditampa mergo welas terus engko gareng sinau teng pawiyatan saka lima gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangkene gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiyatan saka lima Petro ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petro gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem edoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Kula ora gelem. Sekolahan iku dinggo medharke ngelmu kok ming dinggo podang kuning gundule atas. Samangke kados mriki. Sampun kasingipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep sing go garan piye apa? Arep sing go menang piye apa? Apa ping loro saudon telu saurupane kok arep ora trima. Upama arep ora trima arep Bagawan Drona, sing belani Bagawan Drona wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo dipateh tuwi dateng pawiyatan saka lima. Monggo kula dereaken bangsa borong. Indahipun pawiyatan saka lima kula borongaken bapa menembantu. Oh, nggih nggih ngestraken dawuh. Thank you.
dolanange Durna. Penyakit kau. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kok napa cangkemmu kowe? Kowe blas ana. Ora wangun diku patulajan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ra duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu kowe. Penyakit kowe. Lara. Munggon aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit to. Setan rata tanah. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tenjangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ayo so cekel polisi aku nak jalane. Ngerusak traffic light. Wong ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong mlarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget-banget beda-bedake. Banget-banget gole beda-bedake. Loro atiku. Nek aku ora tekan semene, ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso nglakon penjang aku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ilmu tak kanggo minteri wong bodho, tak kanggo ngapusi wong bodho ora. Men tak kanggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing degdaya mbantu karo Bagong, ana aku sambat gareng Petro. Men to ha. Apa do petuke? Padha kecluke wis ora ana blas ora ana. Sing iso tak ndelke Semar ya kok nek tak sambati. Eh kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi Mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal kalentuk pitulungan iki alah. Dewa, dewa mbok paring kap pepadang tumraping Bagong dewa. Iki Bagong to. Weh. Iki ra Ndara usanggene to? Iya. Lah ya sing apik ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empone wau. Lho. Ngajen ana. Oh iya ning. Tak jebole sik iki, wis rusak iki kok. Wah. Menungso ra dadaran kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek cerita. Lah nek ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Astina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wah ngono to. Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syaratnya wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat tungko, umur loro, wonge ora kena mlarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong mlarat, wong ora duwe. Terus iso nek aku butuh duit, butuh dinggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka. Kabeh siswa dijaluki iuran kowe arep tok bayar nganggo cengelmu kuwi kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang.
Ini kula berkaca kali. Doro warku doro niku entuk banyu suci Permitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng Harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek doro warku doro niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Permitasari mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae, setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bekti ning Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Neng ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho lho ngerti critane sampean. Salaman kok ora krasa lho. Tukul neng cedak jentrik kae setemene drijine Kalaya ning wis dadi nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Wah, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal licike Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marung pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah. Untung rum mlebu aku. Untung rum ospek. Nek nganti wis ospek, cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan kayangan. Munggah enggak ana kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Ah wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik. Nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke. Mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Ding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganter mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken dalu wisata sing iki. Thank you.
Murudu dedali kedunya kaleweran. Kedunya kaleweran, kaleweran. Oh, gender munggeng samudra loyo. Oh, awer kenceng warude yang pak pak pong buk boleng kali. Kali cedhe sapa sing gawe. Iki lha kok dadi Bagong sewanane ing kayuwangan. Nggih, Bu Kulon. Kemarang kula ngaturaken sembah, sumengeming mambek kula kunjuk Bu Kulon. Ya ya lan tampa. Pengistune tampan ngono ya Bagong. Kula pun dienggo jimat paripen dayane ning kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sewanane ning kayangan. Iya kek, aku ingin suwanang ngaturke bakti kunjuk kakek Nerodo. Ayo lu nampo, pengesti lu tampan ono ya Wisanggeni. Ono apa Bagong? Bloko suto cekaos mboten ajeng kula rembak ngumbeng minger sing mboten cethoning niki langsung nampo sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan kayuwangan Suralaya kuwi ing dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan kayangan Suralaya. Bu ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turun ning Bathara. Muduna ning jagan mengko mundak diusir dening para dewa iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas. Mergo sampean paling pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos wetu kose. Kose aja njur kaya ngono. Ayo wangsulan. Kaisang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar saking jagat raya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak ndok. Ndok kuwi dadi telung putra. Siji kulite dadi ya kuwi Tejo Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing tareki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Ah, sembrono ki ulun ki beda. Ah, nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa kudu? Iya nanging sejatine kita ki duwes ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa dicenono. Aku ngamuk nang kayangan. Nek nek tak tampa, slamet kowe sak keluargamu. Weh, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Entar ora. Perkara aku saben sasine kon bayar, wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra mbayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ra duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Ah, satakon-takonan. Toto apa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene meng guru.
kuwi sing bakal mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa, ngono. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika, Dik Manik? Iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae. Mengko Mas Manik wis nrimo. Walah isen. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kualat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh. Arugi lek ngeraske. Apa kowe? Tampa para. Kae kok sik kok ora tampa titen. Eh, Bagong ajar. Sabar. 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 Ulun tampa, ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboyakena mangan wohing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Wohing dami. Oh, nggih, wohing dami niku napa? Ya beras. Manamu yang pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, rah masalah. Namu yang pelemnya kula ini seneng. Jambu kula ya seneng. Aku lho mangan jambu sakuler ya. Wah. Saking nekat kula. Iya, iya. Ya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena. Wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning kaitan Suralaya. Nggih. Engkau nyawis paripurna gon kita sinang nang ning pawiyatan Suralaya, kita diwarakake undur ana ing jagat ora tetep ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, saguh, saguh. Ingkang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasar ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yama Dipati. Ngelmu dasare ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane nguncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kan ora kuwi mau ya dienggo. Ben kowe iki madhep mantep. Ndara wis anggeni piye Bagong? Kuwi dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawa-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak salah di absen. Iya ya. Pon kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun kula. Mampaing wanci kaya anut kedheping netra nalika semanten wis dangu kilurah Bagong ngena necep ilmu wonten ing pawiyatan Suralaya kocap semebar wonten ing jagat wis purna ngena anecep ilmu ning para jawata kilurah Bagong satemah winisuda dening sangganing para dewa dadi horek jagat samrami danget mumandhanging wisudaning kilurah Bagong wau. Kocap. Thank you.
menemban. Pripun nggih, Pak? Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purno nggih nyecep ngelmu malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban. Lho le lho. Wah, ladi. Tolak ana ing pawiyatan Sukalima kok malah ditampa. Lah pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyatan ing para Jawa to. Pawiyatan ing para pinter, pawiyatan ing para her-her. Ingkang pancen wah, ngelmune ora iso diungkuli, Dek Pate. Lah mripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para. Ingin sambil nggak wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Wah, wis ora pati duga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuatan ing Begawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteran ing Begawan Durna minangka dadi mahaguru ana ing pawiyatan Sukalima. Kebarang sampeyan pura diketapke. Karang kadempel dibyuki batang saito Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Katilanget ing om mambang pandhep asulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur dem madaning karang kadempel gegawangan wonten ing padoning netra iki lurah Semar Badranaya amung citrane ingkang putra iki lurah Bagong angrantu dhateng suwaning ingkang putra kocap dadak sakule mangke dadya geger sangya para kawula sak karang kadempel samyalok yen to lurah Bagong wis kondur marang karang kadempel dadi guragapan penggaling lurah Nayanta kanjele karuna risang Esmo ya wau. Anakku wis bali Bagong. Papa. Papa, papa. Kowe pancen Senopati. Melebu malah kena tekdon. Tekno wae tekdon, tekdon. Bagong. Heeh, Pak. Sandanganmu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Eh. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya maha guru, Pak. Wah, syukur so. Amin. Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Eh, sawangen. Dimu wis duwe titel. Aku wis S3, Pak. Wah. MHUM. Wah. Syukur, Pak. SSM, SSN. Hah? SSN. SSN. Apa to? Suseno. Sarjana seni MHUM. Weh, syukur kuwi ora gampang. Kudu
deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis sokah kuwi lho. Skripsi. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, Mhum kok petok. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Ah, Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-cita aku. Mbora kuwi iki wis duwe titel iki ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel bae aku. Aku ki wong sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Ngoke sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Soko limo. Lah sing duwe soko limo sajake ora seneng nek kowe arep bangun pawiyatan Karang Kadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan soko limo. Mula terus sampeyan awur-awur goleki karo kowe kepengin mateni karo kowe. Walah. Durna. Heeh. Utang loro nyaur loro utang wirang nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun dan kula dibantu, mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru mergo wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe, Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning gongke karo akeing soto Kurawa. Majuwa. Aku manjing ana ing awakmu kowe ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas di tamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka limo, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka limo. Ora terus sampeyan awur-awur. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karang Kadempel. Aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weng jalom, jalo iki. Kakang perembang. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik.
mari ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukolimo karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel. Nggih diundhakke. Diundhakke carane memulang ngelmu, ngelmu sing pancen murakapi kanggo para siswa aja kok jo sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener. Adu atos sing balung leting kulit. Niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngaten Dek Pati. Nggih. Wangsul mawon Dek Pati. Monggo Kakang Penemban. Bagong piye? Pun, kentas, Pak. Pun lo kandhane nek. Saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Eh syukur-syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayuwangan. Lho, edan. Lah yen ngono aku melu mangayu bagio. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Lah ning sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh ku. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ha nggih. Niki manut karo Sutra Adara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalmawanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmu. Ngelmuning tiyang gesang soho dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lahir batos kabet kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu ngelmu agami niku sing ajeng dilakoni dening anak kula Bagong Werkudara piye? Ah sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk kok Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawing nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga enggang pawujud pawiyatan Karang Kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun. Bepilih wonten ing kidawan cipunika lung tinampi gunung kang minangka pratandha wontenipun pagelaran ringgit wacital salunatas badhe dipun miwiti sesarengan pramila nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi Bapak Eko Trisnaji Bapak Sabto Rasa ugi saking pemerintah Kecamatan Pajangan kepareng hanggampingi Bapak Wakil Bupati
ugi nyun sewu kepareng kidalang Sinanugraha nampi wujudipun Gunung Abang Kalenggan dalu punika. Lung tinampi wujuding gunungan minangka pratandha yen to pagelaran ringgit wajudal sedalu natas kanthi lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan sugeng amreksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
datang ning kalang gewanaklar pandan moncar tinoner kekonang sorem sorot tetan badan kasoran pacaring purna menggekono dasare mong sokate kimo Sulat meribang jagat karo ngusiran tondo kawisi saling bisono sono sinamung lah melobos temas setantum lambai budo jenantur tutur katilo tulo tulat merap yang balap dio winun sitong pomeram niskoro karo ngegitim yang jaman berwo binar ditameng lauto manggat kapas naling gubito tan mun renggeng prambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar demadining wayang purwo berwakani ngondoni narik runtuting boso dengeng kuno kemusu roso iya ninaraso yo karaos mulat sari rohang roso wandi burking diri rosoro mongsong rumang sandi lir jalmo ngilu koco jarwewus tenakup caing cari tolo pejewus gemelar jeling pakliran yaku sejatin amrik sandi pakliran tinggit purwo suryo condro darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hamidri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad dedukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembya dadu padangi kutu-kutu alang atogo bulon ponom yang bulon toyo dadu beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguin jagat witan tu mungup-mungup mungguin hanggani wikir abang merengangah lamun keksi yayahan dilato bumi soyo dangu semenu sang bang arko katon semua belak kelan kiring abang ismu jenar kapar bawah senari sang gebang basonto dalam tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanden danu kasir ing praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tambah tafis tangu selain kawlo dasi dan rasang apa ya buku ngerap tegal sawai hang lur seluruh tanah berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune
Hanggiring Raja kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Argasoya Dangusaya inggil. Katon Sunar Jagat pus katon melok dening iki brapapat lur kidul wetan kulon. Sunar Jagat kang sarebut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandri datan oning madani kekuwunge padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ing lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus atmajan ing Lurah Semar ing ngongko 3 ing enam iki lho Kilurah Bagong ya Kilurah Cepot ya Kilurah Bawur. Nadan wujude kecul kemarucul keladuk wani kirang gedugi para dene benar sedaya minangka dadi kami tuwaning paduka ning pringapus karana nadyan wujuding sarwala Kilurah Bagong adil para marta tansah netepi darmaning bebener mila dadal moga lamun tansah sinengguyung dene kabeh padukuhan sinebo sangganing para kawula sapadukuhan. Datan kantun rawi pun Lurah Semar nolok garing miwak Lurah Petruk mulat rawi pun ngang romo dati gulawaran inggalik Lurah Bagong si gromur kemeng doyo kumangulu jiling pangantiku yang diri ngabah bareng lisan
Sretenon ning base waka Manekawarna banyo kang so mirat kenyaring teco leliwaran sisiring tatit om wimbo kekandam re mingge tiuping maruto maruto mando saparan manga ambar pungas pung Nimang Sukmono mangadili nuweh ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus
Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegegeku gek sadulita mel mel. Iya Bagong slamet tek aku nering sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinangane kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Enggang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampean ya sehat. Iya, iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk menek ya aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih so, tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesone dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pangestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kang Mas Petro. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora ana mlan suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula punding ndas Cundaka, Cundaka Panglingga Murda. Amawana kabagyaning gesang kula, Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem, Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemuti bile kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilestunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki? Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasapan tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringapus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringapus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide. Ide.
ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku ngoten niku. Bagong ini kan serius jane ora iso wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun. Ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiliro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep-pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sebetulnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus